Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siswa-siswi kelas 8 dari SMP Pancasila Krian. Hari ini kita ketemu lagi di acara daring Bahasa Jawa dengan tema layang lan pariwara. Ancas utawa tujuan pembelajaran dina iki sing kaping 1 yaiku siswa sabanjure melu mempelajari dina iki sing kaping 1 mangerteni struktur teks lan unsur basa sajroning nulis macem-macem jenis layang. Sing kaping 2 mangerteni macem-macem jenis surat miturut konteks. Pangerten sing dimaksud layang utawa surat yaiku alat utawa piranti kang nduweni wujud tulisan sing ditulis ing dhuwur kertas kanggo nyampeake unek-unek utawa pesen kanggo wong liya. Perangane utawa strukturi layang sing kaping pisan yaiku titi mangsa, yaiku tanggal, sasi, taun, kapan layang kuwi ditulis. Banjur satata basa yaiku alamat kang dikirimi utawa alamat yang dituju. Sing kaping 3 adangiyah utawa adawiyah yaiku pangucapan puji syukur marang Gusti. Banjur purwaka yaiku salam pambuka, biasane nduweni isi assalamualaikum utawa salam-salam sing liyane. Banjur surasa basa yaiku isine layang. Terus wasana yaiku salam panutup. Sabanjure peprenah yaiku hubungane wong sing dikirimi karo wong sing ngirim, contone anake, putrane, ibune lan sabanjure. Terus tapak asma yaiku tanda tangan lan terakhir asma terang, wong jenenge wong sing ngirim layang. Jenis-jenis layang ing basa Jawa ana 6. Sing kaping 1 layang iber-iber. Sing kaping 2 diarani layang kitir. Sing kaping 3 layang ulem. Kaping 4 layang lelayu. Kaping 5 layang paturan. Kaping 6 layang dawuh. Coba dimangerteni siji-siji. Sing diarani layang iber-iber yaiku layang pribadi kang isine babagan perkara sing pribadi, perangane, titi mangsa lan satata basa. Sing kaping 2 layang kitir yaiku layang kang isine cekak aos, biasane ing basa Indonesia diarani memo. Layang kitir nduweni perangan bebas. Sing nomor 3 layang ulem yaiku ulem kang ngaturake rawuh amarga arep nandhang gawe, contone ulem nikahan, ulem sunatan, ulem kang nduweni sipate undangan. Perangane yaiku titi mangsa, wektu, adangiyah, isi, panutup, prepenah, asma terang lan katerangan. Banjur sing kaping 4 layang lelayu yaiku layang sing ngabari wong kesusahan utawa kepaten, duweni perangan satata basa, purwaka, surasa basa, wasana basa, peprenah, tapak asta lan asma terang. Sing kaping 5 layang paturan yaiku layang sing isine menehi kabar utawa ngabari sing kudu direteni wong akeh. Contone layang saka atasan marang bawahan. Ing kene contone saka Pak Lurah kanggo wara-wara marang wargane. Banjur biasane nduweni perangan bebas tergantung
sapa sing digawe. Sing kaping 6 layang dawuh yaiku layang saka padhuwuran marang andhahane, atasan marang bawahane. Conto layang saka pimpinan kang isine rapat, kang duweni perangan lengkap. Tugas dina iki sadurunge mengakhiri pertemuan dina iki yaiku sawise nggatekake katerangan ing dhuwur, banjur para siswa dikon nggarap tugas ing buku LKS halaman 7 nganti nomor 5, banjur foto lan upload ing Classroom biasane lan aja lali dikirim ning sekolahan cocok karo jadwal sing wis ditemtokake. Samene dhisik pertemuan dina iki, aja lali tetap semangat, salam sehat lan tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.